Gambar aruwing sekar kaprabawan sesantining aji ya sesantining ati jalma kang wis prasetya ing janji sabaya tresna sabaya mukti sabaya pati wangin raga swana wangsa panguripan bangun jiwa bangun raga anggayuh wujuding katentreman wong bagus andi lawan ingkang garwa manisa kangganan iki sampun kanthi tataran ingkang dewasa luhur saged berdaya arsa nindakaken kirapa temanten putra putri ingkang kalengganan sampun samekta ing gadisya bengki manjing wonten ing sasana dalem pahadian manunggaling cipta rasa binawan karsa putra pinanganten sekalian anindakaken upacara adat Widjiwidana tumuli mangke kapratiti saged dene pujanggari panggih iyang soine tumuli wujuding pasangan pasmane nyata lamun nao piro dadi pasangan ira anggun itu gudang mandiring pribadi sinembuh kawibawan mukti hanya prawati sekar mayang kayu klepu dewa dalu oyote bayi bosro witing sekar mayang pradopo megoro membi sekaripun sekar mayang kayu klepu dewa dalu anguwahaken wujuding Pratima kang bangkit tata jati tumuli kiraping pilanganten kadherekaken dening Kang Rama Ibu Gotrah kulawarga Kluwaksa kalenggan mangke kunjuk dhumateng saking keluarga kadang pisan ngaturaken pambagya sumitrawuh wilujeng enjang monggo monggo Bapak so Ibu mlebet wonten ing sasana papan palenggan ingkang sampun kasih Bagus Andi lawan Kak Ayu Maisa kalenggan mangke kawisuda anut satataning adat ingkang sampun wapak monggo monggo Bapak Ibu kanthi jawab asta saking keluarga Bapak Daiman Gotrah Kluwaksa ngaturaken sugeng rawuh wilujeng